Lesti, Mbak Ani, Mbak Tukini, Mbak Mariati, Mas Teguh, Mas Aci, Mas Senduk Bose, Padang. Mami Asih. Mama Evina, Mbak Eni, Mbak Seli, Mas Teguh, Mbak Tukini, Mas Anas, Angga, Mas Dipomo, Pak Peng, Mas Aci, selamat menyaksikan. Mas Du. Harni wonten ing Serambang. Nggih Mas Ripan sugeng midhangetaken. Teko bose teko bos dari. Oh. Bocahe teko mbok kirimi. Lah tak kirimi lagu nusul kok. Ayo Mas Nduk, sugeng midhangetaken.
ora ngira dika kaliwong wanita ing manise wis kagungan garwa kang wis seneng kowe wanita sing disunting iki ae apa pancen wis kudu man kene pinesti lelakon iki tibane titip tresno lamun yen pancen dudu jodone perpisahan sesi ramu Podo laras. ugi datan kantun Mas Santoso Ki Dalang saking Unut ugi datan kantun keluarga besar saking Blorong Mas Mul Iya, iya, iya. Oh ya, masuk. yen nyawang manis semu kaya bisa ngluluhke atiku rena wengirang bisa turu yen kelingan esel lan guyumu oh oh cekiwir cekiwir asik sik cekiwir ayo ayo Senadyan aku ing adoh mapane piye le ngopo nek opo iki disunting karo sumber video syuting sumber video sumber syuting itu iki sing nonton kuwi seluruh dunia mandiri ya mandiri kok sumber sumber iki sone iki mandiri video syuting di live streaming dadi kok ngendi nonton ya lek alam gaib padha nonton kabeh kok lha iki Mas dari mau ning adoh lho iso teko kene pisan tak kirim lagu nusul napa nggih Pak pentole Mas Dari ulah pentol dulu gawake wilis nggih Pak Lurah oke masuk yo Mas Ratno Graji kasihan mania Katur Mas Teguh wonten Batam, Mbak Arni, Mas Lurah Toto, ugi Pak Prapto Indah Laras, Mas Ebe Albino juga midhangetaken. Dulur-dulur wonten ing Kebak, wonten ing Kenteng,
Juga midhangetaken cekiwir cekiwir. Masuk Yen nyawang manis esemu kaya bisa luluke atiku. Rina wengi ra bisa turu yen kelingan esem lan guyumu. Yo syutingan iki tak we. kowe urip Oh bareng karo aku saben dina kandung tresna bunga susah padha dilakoni tresna iki tak Yo bisa tresno. Sesarengan muda laras datan kantun dulur kulanang bose maju mapan Mas Dari Yo, layane dhewe wis Bose bar ki Kanjeng Mas Parmin putra remaja Mas Randy Karangpandan ya Mas Gedok sumurupek surya wayah sore mendung katon lali menyang kok yo marengi apiku Dari Sulawesi. rasa gelo dari Makassar juga tembang tresnoku ilang muspo apa pancen wis pinesti sliramu ke patut tak tresnani ning nyatane sliramu ra bisa tak tepi Datan kantun Mas Dagluk Wonten
Jakarta. Wonten Angga Dayu. Ranking Mania Jakarta Pusat. Iya, Mas Warno. Arab Saudi, Mas Kedro. Mas Trimante Supadana, Mas Benitring, Taraman Sragen. Iya, Bengkok Mania, Pikiran. Asik. Iya. Ayo Mas Ferry, Mas Daglo, Mas Arif. Dayu Jumantono. Masuk. Terima kasih bosku. Awas. Masuk. Apa pancen pacoban urip iki sliramu nang ni atiku apa tenan lelakon sing tak sangga jebul tresnamu nemu bisa Apa pancen wis pinasti sliramu kebaca tak tresnani kagem Mas Dagluk wonten ing Sedayu Jumantono, Mas Antok, Mas Wates. Kedanan. Oh, bablas iki kedanan. Iya. Aja lali Mas Dagluk, Mas Wates, Mas Antok, Benjang 2021 nika Mas Budi pokoke direncangi nggih. Yuk. Ah, oke. Warga besar Jumantono Budi niki. Oke. Pungkasan tak terima lelakonku. Kedanan Bojong. Senajan bering jati hati. Mugi Gusti paring pepadang kabeh lakon urip iki. Lanjut Kedanan. Ayo Mas Duk, Mas Saji. Iya, baksone padang mania Mas Duk. Ayo Mas Kosno. Kurang apa aku iki dadi wanita. Kurang apa Mas aku iki konmu tresno. Ning nyatane sliramu nglarani ati tatu ora bisa ditambani.
Monggo Mas Paiman, Jayapura Mandiri, Jayapura Mania. Monggo Mas Kuntet. Laras iki jilat. Ayo goyang Mbah Bayan. Spesial ugi Bapak Harto Nyagungan Koperasi Sukses saking Wayon Padi Harto. Mas Bayan Prapto. Mas Menung monggo tindak ngayun mriki.
ARS masuk katon merati selalat selakane nang semake dasar ayu pasuryane gandes luwes ewas rabon Sandra Manis sesani tetes kaya pahit madu Kertas kene pacane gawe sam-sam rasa jroning kalebu Ibu bungaku bisa sesandingan lan weknayu nadyan sakake netra iso gawe ati dadi lega Ben karo istirahat rasa tresno diaturke rasa tresno Mas Bendul yo Mas Tempe Agus Aseng udah laras ya Sopo kae rek ngemban bakung saja ngawe-awe ireng mandek lamun mesem aku kesengsem Mbah Gatot banget ora dedek kakungku ora dedek Bartesa Bartesa Rijo RT 12 Pak Arif rasa tresno ning batin nura teko rina wengi sliramu mung tancang godho ati Bu Dewi Mayang Muda laras setiaku hatiku kepengin ayo reh joget reh greh latih seliramu yen bisa gara pro pupuh tulila ing lelobak solo Palapino jokek Putra Timur iya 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 Sopo kae rekmo ngemban bakung sajak ngawe-awe ireng mandis
lamun mesem hatiku kesengsem Mbah Sarijo eyangku nganyelake nambahi Mbah Harti Pak Iman rasa tresno ning batin nura teko rino wengi sliramu mung tancang godho ati Mas Jaman aja wiga-wigi ndang maju rene ya. Yuk mongko setiaku atiku kepengin lelaki sliramu yen niko aku lilo kanggo Katur biyenipun sok kelangan ati iki rumangsa pinucin angran tas terus nembono urip iki tan ono tegese sira tetep ninggal kersane yang witi aku mung ngirim donga tandha bekti katresnanku do wong ayu srana anglebur
Aja ngono kuwi. Umpama tak gondelono nanging Gusti kang anentokake muga aku kang mbok tinggal anko binai saking yang Gonge panuwun Mas Dekling. Monggo Pak Robi. Asik. Sopo sing gelem lakoni lelakon kang sandang lawan wengi babar pisan aku ora ngerti batinku rangga itu jebul simpen wati Aja kurang ing pamengku yen ana tumindakku sarwa kurang duka kabeh beres kebaca kulane makasane aku trimo manut mung tujune pitutur kumarang kowe wis kok anggap bakal jamu pinggir dalan gelede pepasane koyo beda sewu oceane kang mbok kateake aku ra bakal Goleli sliramu tumindak tutup alumrae kabeh mau aku ngrumangsani ra bisa nyukupi kebutuhan Sapa wasik golas berkah ulya sekti Kamajaya Widusukti Sopo sing gelem lakoni lelakon kang tau sandang rina awan wengi babar pisan aku ora ngerti batinku ra iko jebul nyimpen wati aja kurang pamengku yen ana tumindakku sarwa kurang duka kabeh terus kebaca mulane pengasane aku trimo manut mung tujune pitutur kumarang kowe wis kok anggap bakal jamu pinggir dalan kopasane koyo beda sewu oceane kang mbok gatekake aku ora bakal goleli sliramu tumindakan tutut alumrae kabeh mau aku ngrumangsani ra bisa nyukupi kebutuhanmu
Idi. Sugeng Wejangan Telu Mantan lanjut jalan Makarawit. Modal laras. Live streaming OVS. Hae. Oke, Bapak RT Membo. Kasengku Yongson MG. Yo. Tiga yang kaya Mas Kino. Gayengke wong ayu ambar. Oh, jante ora gayeng, kudu gayeng. Mas Dekleng. Nalikane kowe ninggalke aku brebes lili rasane ana batinku Asil oleh. pengen mangan rasane kaya ra doyan Piye mbak rasane? pengen ngombe rasane Oh. andek neng solo Wong teges kendhangi jiwa ragaku. Ojo gawe bingung rasane atiku. Juragan nomor kondur. Godhong tela bisa kanggo tuku. Hoja. Tangismu guyumu lan esetmu rina wengi mung tansah rindu hati Masunar tak lali malah saya melelo tak endani malah kadoneng netra lila janjane aku ora lila Bar nanging ati iki Piye bar? wani konco Ya. saben lingsir wengi kaya mapan turu semut Yuk kek yuk. sing gawe kangen So. Sugeng Wejangan Telu Mantan. Mas Suro Dekleng. FM. ayo Mas Suro Kuat YouTube. sepurane astu Pakde Syuting live streaming OVS. Kasengku Yongson MG. Tonggo Dewi. Awas. nalikane kowe ninggalke aku brebes lili rasane Iya. batinku Ayo bar. Alon-alon. Goyang iki bar. kaya ra doyan Aja banter-banter lho. pengen ngombe Yo. andek neng solo wong teges kendhangi jiwa ragaku aja gawe rasane pikirku Ya. godhong tela bisa kena kanggo tuku Aja turu lho. Ya. Piye wong ayu? Tenane. Piye?
nuwun Pak Kino. Iya. Kodang kuning Mas Surono. Ayo Mas Mariman. Joget karo besane Mas Yadi. Ayo Mas Yadi. Joget kene. Iya. Keluyuran anggoleki sing tak sayang mubeng-mubeng mider anggon goleki ora krasa iya jos tenan elok Mas Mariman goyang dhewe yo karo Mbak Parni elok tenan lolo laleo oh iya lah iya terus arep turu ayo joget karo sing di omah syuting deh yo Mayadi ayo Mayadi kene lho ha patut deh wong sing bayar ora patut sing bayar ayo yo sing di omah syuting sing di omah Mayadi joget karo Mas Mariman kene ayo Mas dijarene Mas Mayadi karo Bu Sukirah kene Pak Yadi ayo toh Selole keluyuran anggoleki sing tak sayang lalo mubeng-mubeng mider anggon goleki ora krasa oh selole Woyo ja kerek Pak Yadi sing uyo ora apa-apa Dek awas elo kae aja ngece Santoloyo ja pikirku bombe seret ireng tak sawang tambah manis ibu bunga yen kelakon nyanding slirane buka sithik jo Mas Noni siap lolo laleo Yo, masalah vokale masalah gare. Masalah Mas Dio Pai Putih dari komplain.
jagat tenjang wanci bangun pungun bos ngalamun mungo proti bange ampun kae surya mungo bengta cepeng langit perbawani jagat kabeh kaweran ingkang mawe doyo uripe sakudu mati suryo condro kartika amang udoyo aku arep nyawer ning jujul sik jujul 50 lho nyawer lek aku nyawer ning jujul 50 sik sabar Tapi sik ya jujul apa ora iki? wis jujul Jujul. Waduh. wis lah Ya dari teman Karanganyar sabar dulu ya. Nah, sabar dulu ya. Mas Santo nyuwun punten lho Jujul Mas Santo piye? Ya. Lah iya. Lah kaya jimbonge jujul. saya mantan